أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah, amma ba'du. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوان وأخوات رحمني ورحمكم الله. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis ta'lim, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut, jalan menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan untuk muqaddimah malam hari ini, marilah kita renungkan sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yakni idza mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Yakni idza mata ibnu adama, karena kita semua ini anak Adam pasti akan meninggal, sehingga kita harus tahu hadis ini dan harus mengamalkan, sehingga kita nanti meskipun meninggal masih ada amalan-amalan yang mengalir, pahala-pahala yang mengalir untuk kita. Jadi idza mata ibnu adama, jika anak Adam itu telah meninggal, inqata'a amaluhu illa min salasin, maka terputuslah amalnya kecuali tiga perkara. Jadi terputus amalnya anak Adam itu, ya, termasuk wali-wali, termasuk orang-orang soleh itu semuanya amalnya terputus. Wis gak iso beramal maneh. Nah nek ana keyakinan, keyakinan, nggih, wali-wali iku jarene nek wis meninggal iso ngatur donya, nggih. Iso ana ngadakno pertemuan, ya, iso ngadakno pertemuan piye umat iki isih ngopeni umat, nggih. Iku keyakinan ingkang klintu, nggih. Mergo apa? Wali-wali ku ya anak Adam. Nggih. Dadi idza mata ibnu adama inqata amalu illa min salasin. Dadi nek wis mati anak Adam iku sapa wae, sik iku wali, sik gak wali, nggih, amale putus, nggih. Tapi nek wali secara umum anggere wong Islam iku wali, nggih, anggere wong Islam iku waline Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mergo apa? Mergo dhek engko tetep karo Allah dijatah masuk surga, tetep kekasih Allah. Nek wong kafir iku lah lagi gak waline Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma nanti wali kan bertingkat-tingkat, nggih. Dadi wali lah nek mati ora iso nata donya pisan. Mergo sing nata donya, sing ngatur donya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah melalui para malaikat-malaikate. Dadi ana gunung ya ana malaikat sing jaga gunung, kan ngono nggih. Ono pohon, ono sumber, ono air hujan turun juga, semuanya itu apa Allah mengutus malaikat untuk mengatur semuanya itu, kan ngono nggih. Kok ono keyakinan ono wali mati terus iso ngatur dunya, ono pertemuan-pertemuan bareng wali-wali sing wis mati. Kan ngoten. Nggih. Nggih. Nggih, nggih niku. Tapi niki nggih hal sing sensitif, tapi memang bener ada keyakinan seperti itu nggih. Jadi idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin, sing nomor siji sedekah jariyah nggih. Sedekah jariyah. Sedekah jariyah iku misale sampean sedekah kanggo mbangun masjid nggih, kanggo mbangun madrasah, asal masjid isih dipake, asal madrasah isih dipake, sampean isih entuk amal jariyah nggih. Marjali amal nggih, termasuk apa iku, sedekah jariah, termasuk nandur tanduran udah dadi sedekah juga. Ya karena apa? Karena nek setiap ning gone Riyadhus Shalihin kae diterangno, setiap wohe dipangan, wohe sik godhonge nggih. Sik apane wae lah sing dimanfaatno sapa wae, baik dimanfaatno menungso ataupun dimanfaatno kewan, iku dadi nilai sedekah. Jadi sampean di tanduran dipangan tikus, nek sampean gak apa iku, sampean iso lega, iso ngrendakno, iso ngikhlasno, dadi sedekah nggih. Pangan tikus lah iso dadi sedekah. Mau sampean wis nandur iku amale sampean nggih, dipangan tikus misalnya, iku iso dadi sedekah, karek wonge sing ngadepi. Nggih, karek wonge sing ngadepi. Yo sampean harus ridho wae, kenapa? Tikus mangan iku wis kersane Allah Subhanahu wa taala. Dan mungkin bisa jadi karena ulah masyarakat secara umum ataupun sampean dhewe memang duwe kesalahan. Nek sampean ganti kesalahan, mungkin kesalahan secara umum sing wis merata kan ngono nggih. Jadi bisa jadi kategori adzabe Allah diturunno tanduran do dipangan tikus, sampean meskipun gak melok berdosa, sampean melok kena kan ngoten nggih. Nah, jadi harus tetap ikhlas karena apa? Karena iku wis takdire Allah SWT, gak mungkin tidak. Tikus mangan nek gak takdire Allah gak mungkin bisa ngoten nggih. Jadi apa wae iku sampean nandur apa wae, mulane sampean nek enek wong tuane ndek tanduran iku nek iso aja dipateni, misalnya wong tuane meninggal. Ya anak-anak iku rata-rata nek wong tuane seneng nandur, bareng wong tuane mati ditegori kabeh. Nggih to? Iku memutus amal jariahe wong tuwa. Wong tuwa nandur pelem, jarno. Mergo pelem iku umpama awoh dipangan codot, wong tuane sik entuk amal jariah. Nggih to? Engko umpama dipangan anake, didol anake, iku ya entuk amal jariah. Terus bahkan umpama rawuh, nggih rawuh metu oksigene dienggo ambekan wong ya dhek entuk amal jariah, dienggo aupan. Oh, gak aupan wong kadang sepeda motor paling diaupno nggih, Pak, nggih. Iku ya dadi amal jariah. Amal jariah gak pakan habis. Ngoten nggih. Jadi kita harus semangat, termasuk semangat menanam, semangat membangun dan lain sebagainya. Jadi sedekatin jariyatin nggih. Terus au ilmin yuntafa'u bihi, utawa ilmu sing manfaat, koyo ngaji ngene iki harus semangat. Mergo engko bisa jadi ilmu manfaat. Nek niate bener-bener menghilangkan kebodohan lillahi taala, golek ridhone Allah, insyaallah dadi ilmu manfaat. Ilmu manfaat iku akeh engko. Misalnya sampean bar ngaji, engko sampean terus roh wong duwe kesalahan, sampean parki sing bener ngene oleh misalnya. Ternyata dinggo, saurip-uripe dinggo, sampean wis matilah sampean isih oleh ganjaran. Iku ilmu manfaat juga. Meneh sampean ajarno wong liya utawa sampean ajarno anake pun jadi amal jariah. Mergo anak iku amal jariah tersendiri, nek sampean ajari dhewe sampean untuk amalan tersendiri malih, yakni sebagai guru, gak terima wong tua tapi juga guru kan ngoten nggih. Malah double-double nggih. Jadi idza mata ibnu adam inqata amalu illa min thalathin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi. Mulane harus semangat belajar nggih, aw ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu ngene iki nek sik dimanfaatno nggih, mulane bolak-balik tak kandhani direkam iku engko ya iso dadi ilmu manfaat. Mergo suatu saat nanti kadang-kadang dibuka uang iso diamal, gak jarak moro-moro untuk melok untuk amal jariah nggih. Aw waladin sholihin yad'u lahu nggih. Utawa sing nomor telu anak soleh nggih. Anak soleh tadi yang mempunyai sifat nggih selalu mendoakan orang tua. Mulane nek anak wong ngaku soleh gak tau ndongakno wong tua, jenenge gak anak soleh. Mergo sifate anak soleh selalu ndongakno wong tua. Sampean apik lah uripe, amale apik lah, gak tau ndongakno wong tua, gak termasuk cirine anak soleh. Nah nih, mergo anak soleh cirine selalu mendoakan orang tua nggih. Paling gak doano ya Allahummaghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Njaluk ning gone Allah ben disayangi karo Allah Subhanahu wa taala wong tuane kita niku nggih. Ya paling gak jadi jalukno sepuro dosa-dosane dan lain sebagainya. Jadi awaladin solihin yad'u lahu. Jadi anak soleh itu secara otomatis semua amal anak soleh orang tua ada dapat nggih. Semua nggih, semua amal nggak terkecuali anak angger soleh, sik wong tuane iku mau asale didik sik ora nggih. Gak didik lah nek dadi ternyata dadi anak soleh, iku wong tuane melok entuk. Tapi nek gak dididik, ternyata anaknya dadi anak nakal, wong tuane entuk dosa. Nggih, gak dididik. Ya, mulane wong tua iku berkewajiban didik. Tapi nek gak dididik, dadi anak soleh utawa wis dididik, ndak ternyata dadi anak nakal, wong tuane gak melok entuk dosa. Nah, bedane ning kono nggih, sampean nek anakem gak mbok didik, mbok buweno sak karepe dhewe, ben sak pola-polae dhewe, gak diarahno blas, nggih. Ternyata dadi anak bejat, anak nakal, wong tua melok nanggung dosane. Tapi nek sampean wis mbok didik ternyata isih nakal, isih bejat, sampean gak nganggung dosa. Oh, sampean didik dadi apik, sampean entuk ganjarane amale anak kabeh mau. Sampean gak didik kok anake ya dadi apik. Ya, gak didik lah ya, anake dadi apik. Sampean yo melok entuk ganjarane anake iku mau entuk. Nah, iku lah termasuk keistimewaane apa iku kemurahane Allah Subhanahu wa taala. Mergo anak iku apa? Anak iku terus Rasulullah tenggone hadis iku, anak iku inna auladakum min kasbikum. Anakmu termasuk hasil usahane sampean. Eh? Dari mulai pernikahan kan masih usaha. Lah, misalnya sampean setelah menikah terus anaknya lahir, sampean meninggal, apa sampean didik? Nggih to? Tapi untuk ganjarane. Nggih mboten? Lho, ngono lho. Nggih mboten? Nggih. Nggih to, iku termasuk uga didik anak tapi melok untuk ganjarane. Misalnya anaknya lahir sampean meninggal, nggih to? Kan ngoten. Gitu. Nah, itu termasuk kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Mulane ndek anak akeh, nek dadi anak soleh kabeh iku masyaallah barokah nggih. Ah, Pak sapa nggih suwe kula. Iswi mboten ate teng griya. Nggih. Jadi apa, inna auladakum min kasbikum nggih. Terus Rasulullah SAW, anak-anak kalian termasuk hasil usaha kalian dan bahkan nggih, hasil usaha ini bukan masalah amal akhirat saja, amal dunia termasuk hasil usaha nggih. Jadi apa itu termasuk sampean misalnya mulane hadis ono sebaik-baik ya, sebaik-baik makanan dari seorang rojul adalah min kasbihi, kan ngono nggih. Jadi inna atyaba ma akala rojulu min kasbihi nggih. Jadi inna atyaba ma akala rojulu min kasbihi. Sesungguhnya sebaik-baik makanan yang dimakan oleh seorang laki-laki adalah hasil usahanya sendiri. Wa inna waladahu min kasbihi. Dan anaknya adalah termasuk hasil usahanya. Jadi mulane sampean mangan panganane anak iku secara hakikat ya, secara hakikat itu padha ambek mangan hasil usahane dhewe. Jadi ora kok mulane ora diarani ngawula anak. Mergo iku termasuk hasil usahane dhewe. Iku hadisnya riwayat Ibunda Aisyah iku. Jadi inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi. Sesungguhnya ya, yang paling baik makanan ya, seorang laki-laki adalah hasil usahanya sendiri dan anak termasuk hasil usahanya sendiri. Dan iki kanggo anak-anak kudu apa, berbakti ning nggone wong tua, pakanane dipangan niku kudu ikhlas, bahkan nek bisa dikeki wong tuane memang. Kan mergo iku termasuk hasil usaha sampean mangan, sampean wis tuwek gak mergawe mangan pakanane anak, wis melok omahe anak, mangan nggone anak iku secara hakikat nggih, secara syariat pun nggih, itu sudah dikatakan makan dengan hasilnya sendiri. Nggih, luar biasa nggih. Mulane anak iku aja nenek sampean saiki misale urung pernah berbakti mbek wong tuwa, nggih biyen misale sik ngladra, saiki lagi sadar, lagi ngerti, ya carane apa saiki? Tinggal mendoakan, wis gak ketemu wong tuwa nggih, tinggal mendoakan orang tua, didongakno wae sak akeh-akeh, sak iling-ilinge didongakno, kan ngoten nggih, ben dadi anak soleh. Enak dadi wong tuwa iku. Mulane sampean misale wis tuwek kok melok anak iku aja rumangsa kowe ngawula anak, mboten, secara syariat mboten ngawula anak. Ya, secara syariat memang iku wis hake sampean mangan hasile kerjaane anak ngono lho. Dadi ya, wong tuwa gak oleh masalah ning gone apa? Ning gone urusan, nah, akhirat tok, ya ini amalan akhirat, misalnya sholatnya anak wong tua ya melok oleh, macane Al-Qur'an anak wong tua otomatis ya langsung oleh. Oh, gak usah ditujukne kanggo bapakku. Nek sing sampai sing ditujukno tok iki kanggo bapakku lagi tok, ya saithiken. Bisa kelalen anake. Tapi nek amalane kabeh entuk kabeh. Kan ngono, amalane kabeh entuk kabeh. Termasuk ilmu manfaat mang ya ngono. Misalnya murid diulang ya, diulang. Contohnya Kiai Langgar iki tak bolak-balik tak nggo, Kiai Langgar iki sebenarnya luar biasa. Kiai Langgar ngulang alif ba nggih. Akhirnya wong sing diulang misalnya ana cah 30. Biasanya sak urip-urip wae. Misale ya, misale cah 30 iso maca Al-Qur'an perkara diulang ning langgar iku mau. Sak urip-urip cah 30 maca Al-Qur'an, kiai iku entuk oleh ganjaran terus. Meskipun kiai wis mati. Urung murid iki mang isih dienggo ngulang meneh. Murid sing kedua, putu murid, dienggo ngulang meneh. Jadi oleh ganjaran terus. Urung kok oleh iso maca Arab iku gak mung dienggo maca Al-Qur'an tok, iso dienggo maca kitab. Nggih. Amal jariah merembek mare-mare lho. Maca kitab iki kan hurufe alif ba ta kan nggih, huruf hijaiyah kan, nek gak diulang Kiai Langgar biyen gak ngarai iso. Jadi kiai ku langgar iki, aku maca kitab iki melok entuk ganjarane. Aku maca Al-Qur'an melok entuk ganjarane. Aku salat melok entuk ganjarane. Perkara apa? Sing tak waca Al-Fatihah iku sing marai ya kiai ku ge biyen. Lho, salate bareng melok entuk ganjarane, mergo maca Al-Fatihah iku termasuk sing marai kiai. Mulane aja sepele, meskipun kiai ge biyen ternyata iku amalane sithik. Misalnya sing ngulang ade ternyata iku ngamalno sunah-sunah urung patek paham, tapi dia sing penting se Islam, dia isih melok untuk transferan ganjaran kanggone kita. Murid-muridnya ono sing dadi ahlu sunnah wal jamaah, muridnya ono sing ahli ibadah, melok oleh terus. Lho, ngono. Kan luar biasa, nggih. Luar biasa. Dadi sampean nek tau ngajine langgar, dongakno kiyaine sampean sing biyen mbok ngajeni ning langgar. Gak trimo amal anem iku amal jariah beberapa ilmu, sampean juga ndongakno juga gitu. Dongakno juga iku ben ilmune sampean semakin barokah. Nek kula tesih kiai-kiai kula sing ngulang kula mulai alit tetep tesih kula doakan. Mergo kula berkeyakinan asal mereka tidak terjumus ning nggone syirik akbar, doa masih sampai. Nggih to? Nggih. Wallahu taala alam, ngoten mawon, nggih. Sing penting sampean kudu semangat ngurmat anak, nggih, semangat ngurmat anak, semangat belajar ben dadi amal jariah, nggih. Semangat juga apa misalnya amal jariah berupa sedekah. Dadi sedekah yo gak harus sampean duwe dhuwit, sampean icir wis dadi sedekah. Sampean jarak icir suket gajah misalnya ning tanah lapang apa ngono ben kok nek dienggo ngariti wong wis tak anggap sedekah, dadi sedekah kan ngono. Misalnya sampean apa iku duwe persil, misalnya duwe persil mbok iciri suket gajah atau apa ngono, iso ben diriti wong gak masalah. Misalnya ya diriti wong, sampean entuk ganjaran kan ngono. Sedekah gak harus sampean ngetokno dhuwit gedhe nggo bangun masjid, ndak harus. Mengko nek sampean gak duwe dhuwit apa sing dienggo kan ngono. Nggih to? Nggih, dadi luas sekali lho ilmu. Dadi kiai langgar ge biyen sing ngulang alif ba iku ganjarane muridé sak terus iku untuk ganjaran terus, asal dhek gak terjerumus ning gone syirik akbar, gak sampai juga terjerumus ning gone murtad kan ngoten, nggih. Kemarin kita masih membahas apa? Membahas takut dengan kesyirikan, ya. Ya, ini kita harus takut dengan kesyirikan karena syirik itu nanti ada apa? Ada syirik khafi, ada syirik jali, ya. Jadi ada syirik akbar, ada syirik asgor. Syirik akbar pun ada yang khafi, yang samar. Ketika kita tidak belajar, kita bisa terjerumus. Kita jangan sampai, ya, jangan sampai merasa aman dari berbuat kesyirikan. Karena apa? Karena Nabi Ibrahim sendiri, ya, bapaknya tauhid kemana, sing ngepruki berhala iku wae berdoa kepada Allah agar tidak terjerumus ke dalam kesyirikan menyembah berhala. Mergo berhala iku gak angger ketok apa patung terus dikei sajen ngisore, gak harus ngono berhala iku, nggih. Segala sesuatu yang kita bergantung kepada sesuatu tersebut bisa menjadi berhala. Misalnya kayak ndek akik, kayak bergantung ambek akik. Wah, aku duwe akik iki aku metu mesti selamat. Iku termasuk menjadi berhala kan ngoten, ya. Mesti selamat. Aku nek nggo akik iki mesti laris daganganku. Lho kan sampean bergantung yang ngene akik kan ngono. Iku termasuk masuk kategori berhala. Ngono. Gak akik tok, macem-macem kan ngoten. Jadi segala sesuatu yang apa kita bergantung kepadanya, segala sesuatu yang kita berdoa kepadanya, segala sesuatu yang kita bertawakal kepadanya itu bisa menjadi berhala kan ngoten, ya. Jadi banyak sekali sehingga kita harus takut gak kroso moro-moro ternyata awake nyembah berhala kan bisa jadi. Mulane ketika hati kita dipalingkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu mudah. Mulane kenapa kita harus tetap takut? Karena seorang hamba itu di dalam beribadah harus ada rasa apa? Takut, khauf, ada roja gitu. Ya, ada harap, itu harus menjadi satu, harus ada semuanya. Mungkin nek sampean tidak merasa takut, sampean nanti akan lengah kan ngono. Dan menyalahi syariat. Maka kita harus punya rasa takut kan ngono. Fihi masailu, nggih. Ya, jadi sebelum fihi masailu kita ulangi sedikit hadisnya, ya. Mergo karena apa? Karena rasa takut itu harus ada di hadis ini. Kenapa kita harus takut kepada kesyirikan? Karena dengan berbuat kesyirikan kita akan masuk neraka. Yani wa an Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhalan nar. Ngoten, nggih. Barang siapa yang mati meninggal dan dia dalam keadaan berdoa kepada selain Allah, nggih, berdoa kepada selain Allah, nggih, dakhalan nar, maka dia akan masuk neraka, nggih. Loh. Dalam keadaan berdoa kepada selain Allah. Begitu banyak nggih di kalangan masyarakat kita berdoa kepada selain Allah kan ngono. Ya, maka kita harus hati-hati jangan sampai kita berdoa kepada selain Allah. Riwayat Bukhari. Meskipun dia sholat, meskipun dia poso, meskipun dia haji, asal dia berdoa kepada selain Allah, karena itu akan menjadikan dia murtad nih. Tapi ngarani murtad juga nggak boleh, ngarani nggak boleh. Tapi secara rumus, secara syariat bisa menjadi murtad, tapi langsung wong mang terus budarin murtad nggak, Bu? Nggak boleh, karena harus ada hujah, yakni harus ditegakkan hujah, wonge dinasihati sik, wonge di apa didakwahi di dhisik iki. Harus iku didakwahi dhisik, aja langsung mbok vonis kafir, jangan. Karena sampean urung mendakwahi ngono. Nah, sedangkan secara hakikat ternyata Allah sudah ngecap kafir, urusannya Allah Subhanahu wa Taala, tapi secara syariat kita nek pengen apa mengatakan dia kafir, mengatakan dia kafir, kita harus apa? Mendakwahi dulu, menegakkan hujah. Termasuk menurut Ibnu Taimiyah, menegakkan hujah ketika dalil-dalil nggih, ilmu disampaikan, orangnya sudah tidak bisa menjawab. Itu hujah lagi tegak sehingga dia nggak ada penghalang ya. Nggak ada penghalang untuk mengenal kebenaran. Karena rata-rata orang ada penghalang, nggak paham, nggak ngerti toh. Mulane harus didakwahi kan. Aja langsung, mulane kaya pertanyaane Mas Yuhri riyen genane ning omah kae apa dhek, "Bolehkah aku bermakmum ning gone dukun?" Jarene kan dukune ngimami ning masjid kan. Nah, kategori dukun itu kan menurut pemikirannya dia, ya menurut kan belum sampai ditegakkan hujah nggih. Sehingga apakah orang tersebut keluar dari Islam atau tidak kan belum tahu juga kan ngono ya. Nah, nek gak ditegakno hujah itu nggak bisa mengatakan orang tersebut keluar dari Islam kan ngono. Meskipun secara teori, secara ilmu nggih, dukun itu termasuk togut kan ngono nggih. Tapi secara praktek itu harus dilihat dulu, didakwahi dulu, ditegakkan hujah, karena kadang-kadang dia bukan dukun asli, kadang-kadang dia wong sing kena subhat nggih. Subhat dia memang apa iku dia iku memang gak ngerti nek ngono iku terlarang, sehingga harus diuculi cara mono, dibuka penghalang-penghalang sehingga dia tahu bahwa itu kesyirikan, sehingga setelah dia tahu dia akan bertaubat. Karena ditegakkan hujah gak iso bantah harusnya ngono. Jadi Ibnu Taimiyah dulu nek membantah, terus ulama-ulama yang lain, banyak sekali ulama-ulama itu ketika membantah orang-orang yang ahli subhat itu sampai mereka tidak bisa menjawab. Nah, iku lagi jenenge hujah iku tegak, tapi nek iso jawab iku hujah jenenge rong tegak. Berarti ilmu kita sing kurang. Mergo ulama dulu iku nek nggawe hujah iki di kayak hujah iki tidak boleh dengan dalil ini, di kayak dalil ini, dalil ini, dalil ini, dalil ini, sampai seolah-olah iku dikubur terus ditek-itek, dibreki watu nganti ngono, sampai gak iso ndengek gampangane kan ngono. Iku lagi jenenge menegakkan hujah. Jadi sulit sekali, ulama kibiyen gak bermudah-mudah ngarani wong kafir, wong iku musyrik, wong iku apa ngarani lho ya, ngarani lho ya. Tapi nek perbuatan ngene iki kafir, iki perbuatan musyrik ngene selalu para ulama. Tapi langsung mengatakan orang ini musyrik, orang ini kafir itu tidak bermudah-mudahan. Jarang sekali ulama mengatakan orang ini kafir nih. Jarang sekali nih. Hanya orang-orang tertentu yang wis parah, wis bener-bener didakwahi lagi dikatakan itu kafir, itu musyrik. Nah, sampean yo aja. Ya aja. Wali muslimin lan iku keduwe Muslim an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man laqiyallaha la yusyriku bi syai'an dakhalal jannah wa man laqiyahu yusyriku bi syai'an dakhalan nar. Barang siapa yang berjumpa kepada Allah dalam keadaan dia itu tidak musyrik kepada Allah sedikit pun, maka dia masuk surga. Dan barang siapa yang berjumpa dengan Allah dalam keadaan dia musyrik, maka dia masuk neraka. Itu termasuk hadis yang sudah kita bahas kemarin. Jadi musyrik itu berbahaya, termasuk syirik asghar pun berbahaya. Jika memang benar ya, ulama yang pendapat yang pertama, yakni syirik asghar tidak diampuni kecuali dengan bertobat, maka orang yang syirik asghar pasti masuk neraka dulu, meskipun akhirnya masuk surga ketika dosanya sudah habis. Maka syirik asghar tidak mengeluarkan dari Islam kan katanya. Tapi kita mudah-mudahan, kita semua mudah-mudahan ketika meninggal nanti sudah tidak melakukan syirik asghar. Ini syirik akbar ya kita tinggalkan sejauh-jauhnya, syirik asghar mungkin mudah-mudahan kita tidak melakukan nggih ketika kita sudah meninggal, sehingga kita bisa masuk surga nggih. Gak usah disiksa ning neraka dhisik ngono lho nggih. Maka kadang kan gak sadar, nek orang belajar terus ora ngerti syirik asghar iku kan ngono. Ora ngerti syirik asghar iku kan ngono. Fi masailu fi iku tetep ing dalem iki bab masailu utawi pira-pira kesimpulan. Al-ula utawi kang pertama al khaufu minasyirki, yakni takut terhadap kesyirikan. Ya iku mau. Kenapa kita takut pada kesyirikan? Karena hati ini yang membolak-balikkan Allah Subhanahu wa taala, dan kita memang disyaratkan harus ada rasa khauf, yakni rasa takut, rasa roja, rasa harap, rasa mahabbah, cinta, roja. Takut itu menjadi satu. Dan kita mencontoh Nabi Ibrahim ya. Nabi Ibrahim yang sudah benar-benar bertauhid dan dia Khalilullah ya, kekasih Allah di atas Habibullah ya, Khalilullah ya. Itu pun masih berdoa untuk tidak terjerumus kepada menyembah berhala. Atsaniyatu ta kang nomor loro, anarya minasyirki. Saat temene riya iku termasuk kesyirikan. Riya itu pamer, itu termasuk kesyirikan. Termasuk riya itu apa? Yang paling ditakuti oleh Rasulullah terhadap para sahabatnya. Para sahabat Nabi ditakuti riya, apalagi kita. Ya, padahal para sahabat Nabi hatinya sebaik-baik hati manusia. Ya, itu para sahabat Nabi. Sebaik-baik hati manusia. Di dalam sebuah riwayat hadis disebutkan bahwa Allah memilih sebaik-baik hati manusia terus dijadikan sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama dijadikan Rasulullah SAW sebaik-baik hati manusia, terus yang kedua sebaik-baik hati manusia dijadikan sahabat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu pun ditakutkan oleh Nabi Muhammad SAW terjatuh kepada yang namanya riya. Ya, ini hadisnya piye kae? Inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Qalu wa masyirkul asghar ya Rasulullah? Qala ar-riya. Kan ngono. Jadi oh iya, yang paling aku takutkan terhadap kalian wahai para sahabatku adalah syirik asghar. Sahabat aku apa ya Rasulullah syirik asghar? Riya, pamer. Padahal syirik asghar itu banyak, gak pamer tok. Mengko apa pamer iki sing paling nggih. Pamer iki sing paling angil. Teko dhewe moro-moro. Ngene. Moro-moro teko dhewe paling angil, mulane paling ditakuti oleh Rasulullah SAW. Mergo apa? Syirik asghar itu banyak sekali. Syirik asghar iki apa? Perantara ning nggone syirik akbar iku syirik asghar. Yakni apa? Misale ana wong apa nggulu berlebih-lebihan mengagungkan tokoh terus akhirnya sampai diibadahi, sampai disembah misalnya nggih. Disembah, ditaati membabi buta termasuk menyembah nggih. Jadi mengagungkan tokoh dengan mentaati membabi buta nggih, taat secara membabi buta itu termasuk nyembah tokoh lah. Mengagungkan tokoh nggih, mengagungkan berlebihan itu masuk kategori apa? Perantara menuju kesyirikan. Perantara menuju kesyirikan syirik asghar. Mulai mengagungkan tokoh dengan berlebihan itu masuk kategori syirik asghar kan ngoten. Nah, itu termasuk bisa jadi nanti masuk syirik asghar karena berlebihan di dalam menghormati. Engko termasuk sahabat Anas sendiri, apa itu sahabat Anas ya? Sahabat Anas sendiri mengatakan bahwa kita itu paling tahu cara menghormati Rasulullah SAW. Tapi kita tidak berdiri ketika Rasulullah SAW datang karena Rasulullah SAW tidak suka dihormati dengan berdiri. Ngoten nggih. Iku apa? Iku sahabat Nabi ku. Nabi Muhammad datang kalau gogo-gogo menghormati dengan berdiri ndak. Kan ngoten. Nggih. Jadi menghormati berdiri itu termasuk nenggone kitab Firqatun Najiyah nek mboten klentu, nek mboten Tarbiyatul Abna niku diterangkan secara luas. Masalah berdiri, mungkin nonton keterangannya sendiri masalah berdiri menghormati dengan berdiri. Kaitannya memutuskan artinya. Heeh. Lah iya berlebihan. Berlebihan ketika berlebihan kemudian menjadi mengultuskan. Maka perantara menuju mengultuskan, yakni menuju syirik akbar, itu kan syirik asghar nanti, perantaraan itu sendiri. Ngaten nggih. Jadi perantara menuju syirik akbar, syirik asghar. Sebagaimana perantara menuju dosa besar, dosa kecil nggih. Dosa besar apa? Misalnya zina nggih, berbuat zina nggih. Berbuat zina kan dosa besar. Pacaran dosa kecil. Karena itu perantara menuju zina nggih. Sampean demek cewek, jawili cewek itu dosa kecil karena itu perantara menuju zina. Beda nggih, nyuwiti misalnya. Itu termasuk nanti bisa jatuh ning gone syirik dosa kecil. Karena apa? Karena apa? Perantara menuju dosa besar. Mulane itu ditutup jalan itu, mulane al-ainani zinahuma an nadhr. Mata zinana melihat. Mulane kita disuruh menundukkan pandangan, yakni melihat ya biasa kita melihat, tapi terus jangan dinikmati, dilanjut-lanjutkan kan ngono nggih. Ya ini jenenge melihat awake sisipan, petuk utawa bakulan mosok gak melihat kan ngoten nggih. Nah, tapi kan ana aturane sing jenenge menundukkan pandangan ngoten nggih. Lha tuh mbok pendelingi wae. Iku engko masuk ning gone dosa kecil. Tapi nek melihat pertama, melihat dalam berdagang itu nanti beda ngoten nggih. Kabeh iku ana aturane, bukan berarti mosok wong nek sing mlete kan jan mosok wong mlaku bukan merem ngono. Nggih mboten, nggih mboten biasa. Rasulullah juga pernah apa iku berbincang-bincang dengan seorang wanita. Ya, cuma Rasulullah ketika mengajar biasanya dibalik hijab nek ambek wanita. Mulane termasuk apa iku pertanyaan juga dulu sudah ada. Jadi di antara wanita bertanya kepada Rasulullah juga memberikan tulisan, buat tulisan juga dengan kitab. Tapi tangannya ke kita. Tangan, mulane tangan ini tidak termasuk aurat iki. Dan Rasulullah pernah melihat kuku-kukune wong wedok ketika ngekekno tangan ngene. Kan ngono. Jadi wong wedok ketika ngekekno tulisan pertanyaan. Nggih. Pernah juga iku. Mulane apa iku ning gone hadis juga pernah diceritakan hal itu nggih, bahwa Rasulullah itu menerima pertanyaan dari seorang wanita nggih. Bahkan tangane wanita iku mang gak ono pacare ceritane, gak ono pacare. Nek wong wedok sing sunahe nek pacare, Pak. Dipacari, nggih, sunahe dipacari. Mulane ketika gak dipacari ku nek termasuk ning gone Saudi wong wedok sing cadar-cadar nek gak dipacari ku iso wong lanang iso nyamar wedok iku. Tapi nek dipacari gak iso, nek wong wedok cara wong dipacari. Mulane Rasulullah ayatu rajulin am yadu imra'atin ngono. Apakah ini tangan wong lanang atau tangan wong wedok? Heeh, dijawab karo wong wedok mang, bal yadu imra'atin ya Rasulullah, bahkan ini tangannya wong wedok wahai Rasulullah. Nggih. Jadi ayatu rajulin am yadu imra'atin, qalat bal yadu imra'atin. Qala law kanat imra'atan la ghayyarti adfaraki yakni bil hina. Nek kowe wedok kenapa tanganmu gak pepacari mbek hina, kei pacar. Ben ketara nek wedok. Mesti yo cadaran lah, wong lanang gak iso nyamar, wong lanang apa dipacari tangane. Nah, dhekne kok bar nyamarnya bingung ngeriki kukune kan ngono. Nggih ta? Mulane dipacari mboten napa, memang ada sunahnya untuk pacar itu untuk wong wedok, nek wong lanang oh aja nggih. Mergo nek wong lanang kok sampean pacaran jenenge tasabuh bin nisa. Nggih, menyerupai wong wedok hukumnya juga haram kan ngoten nggih. Nggih. Wong wedok dipacari, sing saiki gak pacaran pacari mboten napa malah sae. Enten sunahe. Karo dene malah ketok apik kok. Kan ngono. Nggih, ya pancen ngono. Dadi iku ketika sahabiah ini menyampaikan surat lewat balik hijab, tangannya ketok. Mulane sing paling rojih meski iki wolak-walik samene iki gak aurat ngono lho. Gak aurat karena Rasulullah melihat kuku-kukune wanita iki mau gak ana pacare, gak kok telapak tangane kene-kene juga kan ngoten nggih. Ngoten lho nggih. Jadi mboten napa-napa nek sik ketok tangan mboten napa-napa. Tapi mungkin dalam rangka hati-hati, mungkin tangannya wapi, alus, timbang dadekno apa? Dadekno wong lanang, apa wong lanang iku? Heeh. Wong lanang iku kepikirane roh apa wae iku nek nggone wong wedok iku modele nyender kok masalahe kok. Ya nek tujuane ngono di sarung tangani nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa kan ngoten. Tapi nek kaki aurat wong wedok. Kaki aurat. Mulane nek zaman ge biyen apa pakaian dikongkon klengsreh. Nek saiki klengsreh kan jorok nggih, klengsreh jorok. Mungkin berbeda zaman, klengsreh dadi jorok nek untuk zaman saiki. Ya saiki pakai apa? Kaos kaki kan masih ada solusi nggih. Ketika ada hadis ya, ketika klengsreh kemudian kena najis melangkah 3 kali, hilang najisnya itu. Bukan melangkah 3 kali, kena tanah. Nggih. Gitu ya? Nah, kena tanah, karena tanah itu termasuk pencuci. Ketika kena tanah dan kotoran tadi hilang, maka suci kembali. Kena tanah lah, nek kotorannya isek nggih mboten. Kena tanah, kotoran tadi hilang. Lain Rasulullah ketika sholat sandalnya ada kotorannya, ya, ada najisnya, terus diusapkan ke tanah, nggih. Ketika masuk masjid, nggih, ketika masuk masjid kok ada sandalnya, diperintahkan juga para sahabat. Ketika ada najisnya kongkon ngusretno tanah, ketika sudah hilang dipakai boleh, pakai sholat boleh. Karena tanah itu juga mencuci nggih. Tanah iku mencuci, Pak. Mulane apa-apa ning tanah iku luntur kabeh. Apa ning tanah iku luntur kabeh. Tanah iku termasuk pencuci. Iku ada hadisnya di Bulughul Maram niku. Ada hadisnya di Bulughul Maram tentang apa iku, ketika pakaian itu kena kotoran, kena najis, terus kena tanah, hilang kotorannya, yakni di situ hilang bau, warna dan rasanya cara ilmu fikih kan ngoten. Iku sudah suci kembali tanpa pakai air ngoten. Tapi nek saiki timbang karo memang wis zamane ketok jorok, wong masjid wae gek biyen kan isek tanah, saiki masjid wis keramik ngene. Ya aja klengseh-klengseh gak apa-apa, pakai kaos kaki ngono. Heeh, kecuali nek ning sawah ya, ning sawah kaos kaki malah njebubuk sampean iki le. Iku ana pendapat dari Imam Abu Hanifah nek mboten klentu niku untuk kanggo wong wedok-wedok sing ning sawah-sawah niku termasuk ada udzur iki. Ada udzur, dibolehkan. Mbok kaos kaki njebubuk malah sikile. Ngoten, ngoten. Tapi ada udzur. Jadi tetep agama iku apa kemaslahatan, untuk maslahat nggih. Mergo apa sampean ning sawah ning kaos kaki malah rusak kakine. Berarti iku mandorot. Mandorot itu harus ditinggalkan. Berarti nek sawah sampean jegur sawah tandur ya aja kaos kakian. Mergo mandorot. Jadi agama ngoten. Agama ngoten. Dan itu pun ada ulamanya yang mengatakan seperti itu. Karena apa? Karena apa ilmu itu ngoten niku, mandorot itu ditinggalkan, maslahat itu diambil kan ngoten. Jadi ngoten nggih. Nanti itu ndelok keadaane, meskipun aurat sampean misalnya memang petani, sampean memang ning nggone sawah-sawah ya sampean pas jegur sawah ya nggih ampun kaos kakian, mboten napa ada udzur di situ karena nanti nek kaos kakian mandorot kan ngoten. Njebubuk tenan Pak niku nek kaos kakian malahan. Nggih, benten memang. Memang seperti itu nggih. Kula nggih petani kok masalah. Kula nggih petani. Nggih. Jadi luas agama niku luas nggih, dadi ndelok keadaan situasi nggih. Wong wedok mang ya termasuk iki mang ora aurat nggih. Cuma nek sampean menghindari kuwatir wong lanang liya nafsu ya sampean tutupi mboten napa-napa tangane niki lho, tangan wates pergelangan tangan niku lho nggih. Buktine nggih Rasulullah roh kuku-kukune sahabiyah ngoten. Atsali satu kang nomor 3 annahu satemene riya iku minasyirkil asghori termasuk syirik asghor. Iku malah wis pasti karena itu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-rabi'atu kang nomor 4 nih. Tapi ya iku mau meskipun syirik asghor dosane di atas dosa besar. Pamer yo masyaallah nek dinalar akal gak tuk nggih. Dinalar akal mboten tuk nggih. Nggih. Pamer iku dosane di atas dosa besar. Kan gak tok nek apa nalar akal. Karena apa? Karena kesyirikan hak Allah Subhanahu wa taala. Kita melukai hak Allah Subhanahu wa taala nggih. Nek dosa besar misalnya membunuh nggih, atau berzina itu kan apa melukai hak makhluk kan ngono. Tapi nek syirik iku melukai hak Allah Subhanahu wa taala. Mulai syirik asghar iku mulai syirik iku dosa besar paling besar iku syirik nggih. Syirik asghar masih di atas dosa besar. Karena apa? Karena dosa besar itu di banyak riwayat nggih, dan banyak pendapat para ulama, meskipun tidak bertobat bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan syirik asghar sebagian ulama mengatakan tidak bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali dia bertobat kan. Nek diarani gak masuk akal ya memang akal kita sing gak masuk ngono ae. Kan ngono. Mergo syariat iku nek aja dipasno akal kabeh, ketika gak masuk berarti akal kita sing gak tok kan ngoten ya. Ya kita sami'na wa ata'na nggih. Ar-rabi'atu ta'kono papat annahu akhwafu ma yukhafu minhu ala sholihin nggih. Bahwasanya syirik asghar itu adalah yang paling ditakuti atas orang-orang soleh nggih. Bahkan para ulama itu termasuk masalah riya itu sungguh mereka banyak sekali yang mengatakan sulit menghilangkan yang namanya riya. Jadi ketika muncul riya dihilangkan, muncul lagi, dihilangkan, muncul lagi. Dan itulah memang sifatnya seperti itu. Kita harus berjuang terus melawan nafsu itu, berjuang terus. Sampean pasti bisa merasakan sendiri itu. Dan kita semua sama gitu. Syirik yang paling samar riya. Nah, syirik samar itu diantaranya riya. Riya karena kenapa samar, orang lain kan nggak tahu. Tapi dirinya sendiri tahu. Masih ada yang samar lagi. Orang lain kadang juga tahu, dirinya juga nggak tahu. Ya ini termasuk kata-kata kemarin seandainya nggak ono kire misalnya gak ono kire ning omah wah maling wis mlebu iku kata-kata si kesirikan. Karena menyandarkan nikmat selamat gak ono maling ning gone kire. Iku sirikan, Pak. Iku ono hadise, Pak niku. Ono hadise, ono keterangane ulamae tentang itu contone, iku contone dicontohkan seperti itu dalam kitab. Jadi seandainya tidak ada anjing kecil ini, nggih, maling sudah masuk ke rumah. Mengatakan seperti itu masuk syirik asghar. Iku samar, paling samar meneh. Kan ngoten. Karena apa? Karena menyandarkan nikmat Tidak ada maling masuk dengan anjing. Kita harus menyandarkan apa? Kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala kita tidak dimaling. Bukan karena anjing tersebut. Anjing hanya menjadi sebab, dijadikan sebab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu apa? Sebab itu hanya sunatullah saja. Allah bisa menyelamatkan kita tanpa sebab, kan ngoten nggih. Ngoten lho, sebab itu hanya sunatullah saja nggih. Sunatullah saja. Mulane muni ngono tok iku syirik asghar, apa ora susah ya. Ning nggone bab sing mburi. Mungkin niku. Dadi ngarepe masih mbahas syirik akbar, syirik akbar, syirik akbar, terusan syirik asghar, semakin samar-samar ning mburi iku sing dibahas ngono. Ngoten. Mulane iku samar meneh. Nek riya kan wonge dhewe ngerti, Pak. Wonge dhewe ngerti nek dhek iku, Pak. Pamer, wong liya gak ngerti. Ana wong salat khusyuk, dikira wong liya ikhlas, tapi dhekne, Pak, pamer saged to? Saged. Mulane diarani khofi karena orang lain tidak tahu, mergo yang ada di dalam hati ngoten nggih. Al khamisatu ta nomor 5 qurbul jannati wan nari nggih, dekete surga mbek neraka. Yakni salah saithik nggih, bener saithik yakni bertauhid masuk surga, ketika syirik saithik wae masuk neraka kan ngoten. Sangat dekat sekali, sangat tipis sekali. Tunggale bedane dukun nembekan gak dukun padha-padha iso nyuwuke misale. Iku bedane tipis nggih. Mergo kita itu bisa ruqyah ya, intine cara Jawa nyuwuk, cara Jawa nyuwuk, cara Arab ruqyah nggih. Kabeh wong iso ngruqyah sebenarnya. Misalnya baca Al-Fatihah, dibacana Al-Fatihah ternyata sembuh. Nah, itu termasuk nyuwuk jenenge. Nah, nek dukun pakai amalan-amalan. Nggih, isite suwuke mandi pakai amalan. Jadi amalan-amalan tertentu nggih, utawa mantra-mantra tertentu, padha-padha nyuwuke nggih. Ya, wong kan gak padha gak ngertine nggih. Misale padha-padha nganggo banyune misale. Golek umben-umben ning kono lho oleh banyu. Golek umben-umben ning kono ya oleh banyu. Sing siji nganggo amalan sunnah, cukup maca Al-Fatihah, gak usah amalan-amalan apa-apa, njaluk nggone Allah. Sing siji nganggo amalan-amalan, mantra-mantra, misalnya mantra-mantra Jawa sing gak roh artine, bisa jadi sing njaluk bantuan setan kan ngono. Iku bedane kan tipis gak ketara, padha-padha nggawa banyune kan ngono. Wong dhek gak diucapno ning ngarepe sampean kok mantrane kok. Kan ngono. Dadi kan gak roh. Kadang-kadang nek pengen meyakinkan diwacana Al-Fatihah juga, padahal mang bar diwacana mantra kan. Endak-endake ben ketoke Islami kan saged mawon. Mulane iku jelas beda tipis nggih. Jadi antara kesyirikan dan tidak itu bedanya tipis nggih. Gak ketara. Mulane kaya ana kasus iku, kaya kasus sing tak ndon dhisik nika ana tiyang gampangane ya orang bersurban nggih, yakni tokoh nggih, di situ juga ditokohkan suwuke mandi nggih, suwuke mandi, doane mandi, bahkan dikisahkan niku ape tuku apa-apa ae mukur ngene tok tling metu ngono nggih. Nek cara ning gone kelompoke wis diarani wali kan ngoten. Ternyata anake sekolah ning gone luar negeri nggih, mulih bapake meninggal kan mulih nggih, mulih. Bapake meninggal mulih nggih, ternyata bapake iku meninggal terusan bareng ngono anake iku mau kabeh dipeseni gak oleh membuka satu kamar. Kamare gak oleh dibuka. Ternyata anake meso dibuka, kabeh kan gak wani. Ngene wong nek wis ketoke iku sakral, ketok anu kan buka kamare wae ra wani yo, wedi mungkin wedi disaduki setane ngono mbok piye. Kan wedi kan wong wis keramat iku kan wedi ape buka kamare. Anake sing teko ka luar negeri, ngaji ning luar negeri, sekolah ning luar negeri mulih iya gak kudu dibuka. Ana apa kok gak oleh dibuka. Ternyata setelah dibuka ning jero kamar ana WC-ne, ning gone WC mang ana Al-Qur'ane dienggo pancikan ketika buang hajat. Padahal dia itu tokoh dikenal wali. Mulane kadang-kadang orang tertipu, wong ketok wali ku tertipu kadang-kadang. Ternyata dia nyembah setan, cuma tampilannya nampake ning gone wong nampak orang soleh, tapi dia ternyata di belakang di jero kamar nyembah setan ngoten. Yo ketok salat, yo ketok jamaah. Gitu. Subuke mandi, wah wali. Belum tentu amalane dhek opo isite mandi niku mau kan ngoten masalahe. Nah, nek amale sunah tenan, salat bengi, menghadap Allah wiride akeh, wiridan terus. Nggih ternyata mandi, ndungane Al-Fatihah, ndungane Al-Falaq, An-Nas, ternyata mandi, bisa jadi dia memang waline Allah sing sampean gak ngerti. Kan ngono. Wali-wali tingkat tinggi misale kan ngono, wali berkelas. Tapi nek ternyata amalane ku mang ning jero WC buang hajat maca Al-Qur'an. Wonge yo iso ngaji padahal lho, iya to. Nah, ternyata mempunyai kamar rahasia itu ono kisah niku, anaknya sekolah ning luar negeri. Nek gak salah anaknya sekolah ning Madinah, gak salah. Nah, ya anaknya ya astagfirullah, bapaknya ternyata musyrik kan ngoten. Padahal dikenal wali. Naudzubillah min syarri dzalik. Itulah tipuan sampai seperti itu. Mulane sampeyan ana wong suwe mandi aja langsung gumun ngono lho. Amalane ku opo ngono lho. Amalane opo? Nek ana wong sakti ya aja gumun. Amalane opo? Engko amalane ana amalan Jawa puk tali gapuk empuk kaya kapuk, sentep pendelong lah dahap dibacok ra apa-apa. Jarene empuk kaya kapuk, buk ngono dibacok. Ah nggih, ternyata amalane ngono kan ngono. Ternyata kan ngono. Aku gak roh kawitane, tapi ora empuk-empuk kaya kapuk, sentep pendelong lah dahap bacok langsung bendal. As-sadisatu tekan nomor 6, al-jam'u baina qurbiha fi hadisin wahidin, yakni apa iku mengumpulkan nggih di antara nggih dekatnya surga dan neraka dalam satu hadis, yaiku hadis iki, hadis riwayat Imam Muslim iki, sing hadis terakhir niku nggih. Dadi sing wonge musyrik, sing wonge gak musyrik mlebu swarga, sing wonge musyrik mlebu neraka iku dalam satu hadis. Iku nandakno dikongkon hati-hati nggih. As-sabi'atu tekan nomor 7 nggih. Annahu satemene kelakuan man utahe sapa wong iku lakiyahu nggih. Kang ketemu sapa man hu ing Allah. La yusyriku nggih. Dalam keadaan nggih ora musyrik sapa man bi iklan Allah seneng suwiji-wiji dakhala mongko mlebu sapa man al jannata ing swarga. Wa man lan utahe sapa wong lakiya iku lamun ketemu sapa man hu ing Allah yusyriku dalam keadaan cara anu hale nek cara anu hal iku dalam keadaan, dadi hal kan dalam keadaan nggih. Tandane hak nek cara maknane nggih. Yusyriku hale nggih, yakni dalam keadaan musyrik sapa man bi iklan Allah syai'an ing sesuatu dakhala mongko mlebu sapa man annara ing neraka. Walau kana lan senajan ana sapa man iku min abadin nasi nggih. Setengah saking ahli ibadah-ibadahe menungso. Meskipun dhek ketok ahli ibadah, nek dhek mati dalam keadaan musyrik, dhek mlebu neraka ngono maksude. Ya kaya mang ketok ahli ibadah, ketoke wali, dadak musyrik sing tak critakno mau, ya mlebu neraka. Matine mati suul khotimah. Tapi aja memvonis, mergo kadang-kadang kita gak tahu ya ketika arep mati sebelum nyawa di kerongkongan dedek-dedek itu tobat itu isih ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane gak ero lho. Mulane kadang-kadang ana ulama sing ahli musuhi sunnah, ternyata matine apik. Kan beberapa waktu sedikit sebelum meninggal bertobat kan awake gak ngerti. Kan ngono. Bisa jadi. Ya, bisa jadi karena memang ditakdir Allah husnul khotimah, karena hatinya baik ditakdir Allah husnul khotimah terus meninggal kan sakit mawon. Maka apa ketika nyawa orang ning kerongkongan ngene, Pak, itu kan ditampa tobat. Ya, ketika wis lagi sakit parah terus bertobat kan ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Kan kita nggak tahu keadaan dia, misalnya 1 hari atau 1 jam sebelum nyawa tok kerongkongan kita kan nggak tahu. Mulane memvonis nggak boleh, masalahnya di situ ngoten nggih. Lah sing repot moro-moro saurunge nongkrongkan malah dadi kufur kan gak ngerti. Digawe lara malah kufur kan. Malah misuh-misuh misalnya kan dadi kufur kan. Nek digawe lara pas saat menjelang meninggal ya adik istighfar kan ngoten. Ora usah misuh-misuh iso dadi menimbulkan kekufuran meskipun itu nanti bisa kufur cilik misalnya. Atsaminatu ta kang nomor 8 al-mas'alatul azimatu nggih, masalah yang besar nggih. Yaiku rupane soalul khalili nggih, permohonan al-khalil yakni Nabi Ibrahim lahu baginya walibanihi lahu kedua Ibrahim walibani lan maring anak-anak Ibrahim. Jadi Ibrahim berdoa untuk dirinya dan untuk anak-anaknya. Wiqayata ibadatil asnam nggih. Agar dijauhkan dari menyembah berhala nggih. Tapi kenyataane nggih, anak turune Nabi Ibrahim iku akeh juga sing nyembah berhala, di antarane bangsa Quraisy nggih to. Nggih. Nah, ketika ada anak-anak dari keturunan apa? Keturunan nasab itu kok ternyata menyembah berhala, itu tidak menyalahi nggih, sebagaimana anaknya Nabi Nuh nggih, Kan'an, yakni Kan'an juga kafir nggih. Karena menurut Allah nggih, menurut Allah meskipun dilahirkan dari nasab itu nek gak beriman dia tidak termasuk dianggap keluarga, tidak termasuk dianggap anak-anak kan ngoten nggih. Hah? Iya, nek dia ini musyrik gak termasuk dianggap anaknya, gak dianggap keturunannya nggih. Ya Nuhu, terus ya Allah, ya Nuhu innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholeh. Wahai Nuh, dia itu bukan anakmu. Karena dia tidak beramal soleh, karena dia tidak iman. Jadi wong nek gak iman, sampeyan misalnya dia anak gak iman, secara hakikat menurut Allah oh gak anak sampean. Kan ngoten. Ya mulane seandainya ono anak cucune Nabi Ibrahim tok anak cucu Nabi Muhammad kok ada yang musyrik, ada yang murtad, misalnya masuk agamanya lain, misalnya jelas-jelas ngono keluar, itu tidak dianggap sebagai keturunan Nabi Muhammad. Soalnya seandainya ada nggih, seandainya ada nggih, keturunan Nabi Muhammad itu pun melewati jalur Ali bin Abi Thalib nggih. Nggih, melewati jalur Ali bin Abi Thalib. Seandainya ada kok masuk agama lain misalnya, itu secara hakikat menurut Allah tidak dianggap keluarga, tidak dianggap anak nggih. Mendapatkan favorite maksudnya. Mboten. Nggih, mboten. Mulane termasuk Nabi apa ge mang Nabi anake Nabi Nuh ya Nuhu terus apa innahu laisa min ahlik. Innahu amalun ghairu soleh. Cara bagian warisan juga dapat. Karena tidak dianggap sebagai anak. Ngoten lho nggih. Jadi bangsa-bangsa Quraisy termasuk Abu Lahab, Abu Jahal keturunannya secara nasab keturunan Nabi Ibrahim, tapi oleh Allah tidak dianggap sebagai keturunan Nabi Ibrahim meskipun secara nasab keturunan ngoten nggih. Iya toh? Abu Jahal, Abu Lahab anake, anak turunan Nabi Ibrahim lho. Gak main-main. Nah, nek kita anak turunan Nabi Adam kan isian kan ngono. Nah, anak turunan Nabi kabeh. Tapi sing soleh isih dianggap, nggih, sing iman, sing gak iman gak dianggap ngoten nggih. At-tasi'atu utawi kang nomor 9, i'tibaru bihalil aktsari nggih. Mengambil pelajaran nggih dengan keadaan kebanyakan nggih. Kebanyakan manusia itu diambil pelajaran liqaulihi krana dawuhe Nabi Ibrahim ning gone Al-Qur'an nggih, Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nas. Wahai Tuhanku, sesungguhnya innahunna sesungguhnya satemene berhala-berhala itu iku adlalna nggih, nyesatno apa berhala-berhala mau katsiron nggih ing wong akeh minan nasi saking menungso nggih. Katsiron ing akeh minan nasi saking menungso. Dadi akeh menungso sing disesatno nggih karo berhala nggih. Baik berhala secara nyata maupun mboten nggih. Sing mboten ya jimat-jimat ngono, benda-benda keramat iku engko iso dadi berhala sing nyesatno nggih, tanpa sadar tersesat nggih. Al-asyiratu ta kang nomor 10 fihi tafsiru la ilaha illallah kama dzakarul Bukhari nggih. Fihi ku tetep ning dalem iki apa iki bab tafsiru la ilaha illallah, tafsir la ilaha illallah. Karena apa, ketika kita sudah la ilaha illallah kita harus menjauhi kesirikan nggih. Nek la ilaha illallah itu gak sekedar gak syirik, harus menjauhi kesirikan sebagaimana Nabi Ibrahim. Al-hadiyata asyrata utai kang nomor 11 fadilatu man salima minasyirki. Iku keutamane wong nggih, fadilatu man iku keutamane wong salima kang slamet sapa man minasyirki saking kesirikan. Yani keutamaan orang yang selamat dari kesirikan nggih, dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang selamat dari syirik akbar dan syirik akbar bisa jadi masuk surga tanpa hisab, tanpa adab sebagaimana kemarin kita singgung nggih. Jadi angger sampean gak syirik akbar, gak syirik asghar nggih. Ya, gak apa iku bertobat misalnya wis taulah misalnya bertobat dari berobat dengan kai, nggih, mengko dengan kai itu bisa jadi nanti masuk syirik asghar. Karena apa? Karena yang mengobati dengan kai itu biasanya dukun. Karena apa? Enggak mungkin bisa mengobati dengan kai kecuali dengan amalan, dengan rapalan. Nggih, kayakne nganggo besi panas, nggih. Gak mungkin bisa. Karena apa? Wong dicos besi panas terus gak panas, Pak. Nek gak nganggo amalan atau gak nganggo jimat gak iso. Mengko ge biyen ana arane jimat gembulu geni kan ngono bereng. Gembulu geni iku kena geni gak, Pak? Gak panas, nggih. Kan ngono. Nggih. Jadi bisa jadi nanti tetap jatuh ning gone kesyirikan nek berobat dengan kei nggih, dengan kei. Karena apa? Karena sing mengobati pasti mempunyai amalan-amalan, rapalan-rapalan yang tidak diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan bahkan tidak sesuai dengan ajaran Nabi Muhammad SAW. Dan bahkan ono sing duwe semacam jimat ning arane gembulu geni. Ge biyen ono wong nggonku ya ono ngono iku, ono wong loro mbok wong pira. Nek sing siji malah muni gak wedi neraka, mergo dhek kena geni gak panas. Ono sing ngono. Jadi gak wedi neraka, Pak. Jadi kula isih cilik tapi kula dikabar-kabarno wong cerita wong kula gak wedi neraka. Kenapa no? Nah, dekne gak panas kena geni jane. Dikirane setannya dari api. Yo. Jadi keutamaan orang-orang yang bertauhid, orang-orang yang selamat dari syirik, maka dia akan dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita mohon kepada Allah semoga kita nggih, meskipun sekarang mungkin di antara kita masih ada yang kena syirik asghar, nggih, karena dakwah dulu nggih, dakwah para sahabat Nabi dulu di awal dakwah saja sahabat-sahabat masih dibiarkan berbuat syirik asghar. Nggih, masih ada sahabat-sahabat yang berbuat syirik asghar pada zaman awal-awal dakwah dan kita pun mungkin masih ada nggih. Ya, tapi syirik asghar tadi masih lumayan lah, kita tidak syirik akbar, isek tidak keluar dari Islam, dan mudah-mudahan lambat laun sedikit demi sedikit kita bisa membersihkan syirik-syirik asghar dengan kita terus belajar nggih, dengan kita terus belajar mengkaji tentang tauhid, tentang kesyirikan nggih. Wallahu ta'ala. Iya, iku iku termasuk hitung-hitungan hari, ya, itu masuk nanti ada, masuk kesyirikan. Nanti ada pembahasannya di bab selanjutnya, ada pembahasannya itu. Termasuk masalah jimat, termasuk masalah apa itu masih banyak sih sini pembahasannya. Jadi ning kene komplit lah iki, kitabe komplit nih. Termasuk apa iku nggawe gelang-gelangi anak nganggo bola. Wah, wonten. Wonten semua ada di sini mungkin nggih. Nah, dalam rangka nolak bala, ya anake ben gak katisen digelangi bola. Nah niku mungkin wonten sedaya teng mriki nggih. Mulane iki mungkin dikaji terus, insyaallah lambat laun kita akan terlepas dari bentuk-bentuk kesyirikan, terutama kebanyakan di masyarakat itu syirik asghar nggih. Nggih, semoga kita nanti kalau gelang yang dipakai untuk terapi itu enggak masalah. Nah, itu sama saja itu. Iku karena gini, kadang kita punya sugesti. Ya. Kalau saya pakai ini peredaran darah lancar gitu. Itu kan sugesti saja. Lah justru kebanyakan jimat itu sugesti. Oh, gitu. Ya, sugesti, kebanyakan mereka sugesti. Tapi kan itu nggak ada bukti ilmiah. Kalau apa benda dijadikan perantara nggih, tanpa ada bukti ilmiah dan tidak ada dalil dari Al-Quran dan Sunnah, maka bisa jatuh kepada kesyirikan. Tapi kebanyakan jatuhnya nek jimat itu syiriknya syirik asghar, karena dia tidak bersandar kepada jimat sepenuhnya, karena dia masih mengatakan perantara saja kan ngoten nggih. Jadi perantara ya perantara kesembuhan yang tidak dijadikan oleh Al-Quran dan Sunnah dan juga tidak terbukti secara ilmiah, maka jatuh kepada syirik asghar. Kan itu nggak terbukti secara ilmiah. Ketika dites ada sebelum dipakai dan dipakai, ada bukti itu ya. Buktinya apa? Bukti penelitian, Pak. Bukti penelitian itu air bisa menjadi heksagonal, bisa menjadi aktif, itu salah satu pembuktiannya seperti itu. Sehingga kita ketika minum, kok enteng gitu loh. Cara membuktikannya pakai apa? Ya itu pakai alatnya itu. Sebelum dimasukkan ke air, ya biasa saja ketika airnya diminum karena emang menjadi air heksagonal, kemudian awalnya enteng. Tapi faktanya, Pak, yang sakit ngomong Enggak. Ngeten. Ngeten lho. Ngeten kula nate tangklet, nggih, nate tangklet teng tiyang ahline termasuk dokter. Iku mereka mengatakan itu tidak ada kajian ilmiahnya. Jadi itu hanya sugesti saja. Enggak ada kajian ilmiah itu. Jadi diteliti secara ilmiah enggak ada itu. Itu hanya klaim saja, sebagaimana apa aktivasi otak tengah itu. Aktivasi otak tengah yang dari Jepang. Memang ketika dites juga kuat badannya itu. Heeh. Sebelum minum dan Lah sama saja dengan jimat-jimat yang lain. Sebagaimana apa? Sebagaimana gelang sing dari bola itu ketika sudah disuwuk, Itu juga ada efek langsung itu, bisa dibuktikan. Bahkan orang-orang ahli kanuragan itu malah langsung bisa dibuktikan. Dan kula malah saged mbuktekno, misalnya misalnya dulu ya, dulu nek saiki mboten saged, dulu mbuktekno sampean ketika wis dikei gelang itu ada energi ndak, itu bisa dibuktikan. Lah, energi ini loh, kita itu hal yang gaib masalahnya. Nggak bisa dibuktikan secara ilmiah. Beda lagi dengan sampean misalnya sakit atau minum Bodrex. Itu di dalam Bodrex ada kandungan ilmiah yang bisa meredakan nyeri. Kan ngoten. Nah, itu boleh nek Bodrex boleh. Nah, masalahnya di situ, gitu. Nah, masalahnya di sini masalahnya. Jadi sesuatu energi yang sifatnya gaib itu sendiri itu kita harus punya dalil. Bisa memang termasuk di ilmu kanuragan itu langsung dicek ada energinya enggak, itu bisa. Nah, kecuali ketika dikasih doa-doa, semacam doa-doa misalnya Al-Fatihah dan lain sebagainya, nanti beda. Misalnya air dikasih doa Al-Fatihah itu beda. Dikasih nek air itu misalnya dikasih doa Al-Fatihah atau dikasih jampi-jampi sing ning kono ana unsur kesirikan, nanti hukumnya berbeda nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.